Boleh berdiri yuk, Mas Nando yuk. Yuk bertarikan-tarikan dari Mutu Gading. Ucapan terima kasih. Sekali lagi monggo yuk. Dari dulu-dulu Mutu Gading. Yuk berdiri yuk, berdiri yuk. Boleh, monggo. Biar bisa goyang. Berdiri Mas Nando monggo. Masuk. Ladalah. Aduh. Kepiye? Dene yo Kang Mas kae sing seneng goyonan. Ojo gampang nesu, mbok ojo gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Masa? Ora ana wong ayu kajaba ya mung sliramu. Mergo sliramu paling istimewa bagiku. Ayo Nduk. Ya. Yen pancen mangkono aku ngakoni salahku, ya mung sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan Mas, jo seneng rentengi wedokan. Bakal ayam tentrem. Ayam tentrem anggone urip. Mas Nando, goyang dong. Gampang nesu, mbok ojo gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirinya. Ora ana wong ayu kajaba ya mung dirinya. Mergo dirinya paling istimewa bagiku. Masuk. Yen pancen mangkono aku ngakoni salahku, ya mung sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan Mas, jo seneng rentengi wedokan. Bakal ayam tentrem anggone urip bebrayan. Sampun Mas Nando. Sembah nuwun. Terima kasih. Saking tamu kedermanten, saking